Kene cah bagus. Ono cah Yudha Bagia. Ono. Pak, sapa iki? Adik TV, iya bener. Oh Pak Sukalen. Terus, oh Pak terus. Kene-kene cak Yudha Bagia. Suwe ora jamu. Jamu pisan ngombe lengo. Suwe ora ketemu, ketemu pisan gek nendang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suara angin, angin sing rindu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetokke luneng pipi. Suara weruh senadyan mu tambah nono rasa kangen ning atiku ngalemo ngalemo ning aku ben ra adem kesiram udane dalu banyu langit sing ono dhuwur kaya waktu gede kali nang mendungi ujan telesono aku sing mandang kasmaran ayo setia janji seprene tansah kelingan ademe gunung rapi pompa melu krungu suaramu ngomong ke apa ademe gunung rapi pondo sing ning langgran Wonosari Yogyakarta ono sak Yudha Bagia ono Andik TV Iru di gareng gareng mania metal Jawa akra budaya Indonesia goyang berapa? Hei! Yo e o e. Diputer masuk Andik TV. Janji ne lungo nerangan di suwe suwe. Nampo esok lungo nerangan di sore. Ben ra gareng ngetep janji ora lames seprene nggonku ngenteni nganti kapan aku ora bisa lali ademe ademe Terima kasih.
Oke oke Cak Rudi, selamat malam juga Cak Rudi. Wan-wan ke masyarakat Blambak Kota. Bapak Haji Sucipto sukses selalu. Termasuk sampean kuwi apa? PMT. Jadi PMT artinya pelawak multi talenta. Loh. Wah wah wah. Diarani sembarang iso. Berarti sampean yo termasuk dalang DSB. Apa DSB iki? Dalang serba bisa. Waduh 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 pinter pinter. Sampean ngono termasuk apa? DKI. Apa kuwi? Jakarta Dagelan Kulite Ireng. Dadi ora enak belas ya. Rupane kan kaya janggel dibakar. Rupane kaya janggel klambine gedhen. Wong gaweno klambi ra tau pas karo masaku. Lha klambine Iwan apa piye to kok mau gawe iki? Ora tau tertib cah iki yo wonge mbayar. Tak yuda. Tambu. Dalem menika timbalan suwan marak mapan ngarusani warga masyarakat ing Blabak pengantol antol. Aji-ajine Werkudara. Lah wong kene iki sekti-sekti ya. Ha iya. Desa Blabak utawa kene iki nek ora kleru dusune Pagut nggih. Pagut ning lapangan Joko Bandung. Lapangan Joko Bandung dalam rangka iki menika kapernyata ya kuwi pengetan 1 Muharram. 1 Muharram 1440 Hijriyah. Saka penjaripun warga masyarakat panitia penyelenggara klebu di prakarsai penjaripun Pak Hadi Sucipto. Bapak Hadi Sucipto pinangka wakil rakyat. Salah satu wakil rakyat sing lenggah wonten Kota Kediri, sing mewakili warga desa Blabak mriki. Kene lho. Milanipun Pak Hadi Sucipto. Hadi menika linuweh. Hadi. Hadi linuweh. Su menika sugih. Sugih. Cipto menika tegese pinter. Aspirasi utawa cara anune angen-angen angen-angen menciptakan kesejahteraan warga masyarakat. Hadi Sucipto beda kalih nek Mbak niki sinten niku? Ika. Mbak Ika niki Mbak Ika Sucipto. Kuwi ya iya ta. Ika Sucipto susune lancip dodone rata. Dadi ora ana ubungane ora ono. Asline pun nyuwun sewu kula sowan teng mriki teng Blabak niku izin, Pak. Lah nyang apa? Kok iso izin no ditanggap kok izin, paling tidak awake ning kene iki menehi hiburan kok. Ya kudu semangat. Semangat to ya ketemu kalih mantan kula. Lho, sapa? Awakmu duwe mantan ning kene? Sapa? Sapa? Kowe kok iso duwe mantan ning kene lho? Asli, Mas. Sapa? Anu Nopi. Nopi. Nopi sapa? Carike kene, Mas. Wonge lawem mule ra kleni. Mbok iki wonge teko apa ora? Biyen pas aku kurus sak jukir gandeng karo aku malah lemu ki tekanan batin gitu. Lemu kok tekanan lemu batin. Lemu iki malah ayem tenter mak tekanan batin. Nek lemu kuwi tekanan boyok. Dadi ditekan akhirnya wetenge mlembung. Lah iki lemu. Lemu iki ora masalah, sing penting sehat. Sehat. Nek resep kuru iki takono aku. Piye, Mas? Ha bojoku lho winginane bobote 95 to. Iya, bareng takon diet iki oleh sesasi. Berhasil, Mas. Berhasil. Saiki bobote karek 32. Edan mudune akeh men. Cuwilik ngene cuweki ngene. Turu ngerti apa ora? Behane sing lawas lah kok dinggo. Bareng tangi lah kok mlumpuk nang cengel niki kaya nunggi rangsel. Mangke kok iso ya ngene ku mbaya gawe ukuran liyane. Wah enake kuwi yoke rumangsaku. Resepe kuru apa? Sinten? Resepe awake kurumu lho. Gampang. Apa, Mas? Wong wedok kok duwe bojo carane kuru gampang. Piye, Mas? Sing lanang kudu mbeling. Kowe ku resepmu iku ngrusak rumah tangga. Akhire wong wedok ngenes kuru terus matek ngono dadi. Lah iki berarti kowe termasuk aliran sesat. Aliran sesat mboten nek kula tiyang sae kok kula. Oh ning awake ning Kediri paling tidak kecamatane kowe roh ora. Apa iki? Pesantren. Awake dhewe kudu nduduhno nek awake dhewe sebagai pelawak sing akhlakul karimah paling ora jebolan pondok pesantren tunjuklah lah unjukkanlah kesantrianmu padha karo aku. Lha kuwi ben ketok nek aku dagelan santri, paling tidak dodho kuwi roh ora. Apa? Tak tato masjid. Gambar masjid. Dodhoe tato masjid. Tato masjid kabeh ben roh kalau Mas Sudo kalau pelawak santri kalau wonge religius wonge islami. Dodhoku tak tato masjid. Paling mek kuwi tok. Enak-enak. Apa? Wetengku tak tato beduk. Wah, dan
weteng kuwi tato bedhog ben roh kalau Mas Yudha wonge Islami, Mas Yudha kalau wonge santri, weteng tak tato bedhog. Apa iso muni? Ya iso. Ana tabuhe? Enek ning ndi? Ngisore kuwi lambemu tak tapuk. Ngono lambene kok iso ngono jaglan pondok. Tewas tau mungkin kene. Lah wonge nuwun pangapunten ya ta. Kaya Pak Hadi Sucipto, ya. Paling tidak selalu berinisiatif memikirkan masyarakat supaya biaya masyarakat maju. Saestu, Pak dagelan aja mung dadi pelawak, paling tidak duwe karir liya, gawean liya. Lho lho, ngono. Kowe duwe kegiatan apa lho? Malah ngono. Jan. Dadi sebagai seorang pemimpin kudu duwe sambenan liya. Sambenan liya. Lah kowe ning kene ndagel sambenmu apa? Lha ora roh awanku dadi apa? Dadi apa? Tukang pijet alternatif. Piyo. Apa iso potonganmu mejicir? Mejicir mang rupamu kaya petelo 2B kok. Kok sok pijet alternatif kowe poso tenan. Pijet alternatif lho takon aku lha kuwi tau dikursus kok ning Banten 3 sasi, ning Hongkong saulan. Kae ditahan goblok kae tak tapuk pisan ning kok lambene kok iso. Kae ditahan, ditahan to. Gak kursus ning kono. Kursus untumu kuwi kok iso pijat alternatif. Pijat alternatif, Mas. Yang ini saya ucangi kalau tak ngetes sih. Aku tak pengen roh yo an. Umpama tanganku keceklok, Mas. Sing keceklok kiwa apa tengen? Tengen. Tangan-tangan dicandak. Pijeti nil plurut mak serut langsung didilat. Yep. Mari seketika merga saka dilatanku mengandung rajah kala cakra. Edan. Umpama babalan setangane sikile keselio tengen apa kiwa? Kiwa. Sikil kiwa candak. Cek pijeti nil plurut mak serut didilat. Yep. Mari seketika merga rajah kala cakra neng ilat lha nek umpamane lara hernia ayo iso kowe tangane tengen langsung dipijeti nil plurut mak serut didilat mari Mas nek tangan tangan nek sikile candak cak pijeti nil plurut serut didilat lha rek lara hernia umpamane tangane alah bulet wae. Hernia ora sah dipijeti yo cah goblok kowe. Apa di resepe? Hernia resepe takon aku. Apa Mas? Kejaro. Golekno minyak kelopo. Anyar iki. Minyak kelopo esuk dioseroseri. Sret. Awan dioseroseri. Sret. Sore dioseroseri. Sret. Genep rong minggu. Waras gilap. Gilap dhek. Meling-meling jan kilang-kilang. Ora mangke. Ora usah seri minyak kelopo. Lah nyapa? Rempelas, pelitur terus dolen bisa lho. Rumang samu samben ku ya sing apik nek paling dipun sewu. Apa? Ambek aku koyo ngene Mas. Ning gone omah, aku iku ndi penggawean turun temurun saka mbok deku. Terah keturunan awakmu. Kulo niku termasuk dukun bayi teladan. Wong lanang iki. Lanang iso dukun bayi. Nek umpamane priksa ning gone dokter apa bidang paling gak nangani pasien lahiran wong siji. Siji utawa loro. Aku wong 15 wis sanggup, Mas. Wong babaran 15 awakmu sanggup. Sanggup mergo wis diwene resep karo mbok deku. Resepe? Kowe nek arep nangani wong babaran kuwi gampang carane. Carane? Pokoke deleng nang geris buka 57. Alah akeh men kok. Buka 8 apa buka? Buka 8 iki deloken wis ketok rambuté jabutan kuwi mesti bayine metu. Heeh. Oh ngono. Kula niku nate ndak ngangani wong 15. Takon mlebu kamar kabeh bleng. Roket terus takon buka kabeh blek. Aku mlebu kamar tek. Tak cincing set. Karo tinga mbok liling sik las ndi sing wis arek metu dicetak blok kowe bener sing buka wis gedhi ndi sing buka 8 nang tak lebok tek lah kok ana rambuté tak jabet deyel bayi lahir mboke semaput Mas lah kok iso mboke semaput lho lah keliru rambuté mboke wong edan kurang ae ora mau tamatne sik to kowe tamatne pripun apa do kritinge kok wong edan cetake to ki rambut bayi apa rumput Jepang iki digenahne to mosok kok rumput Jepang kok sapa ning wong kok cengengesan nanti ku to dirungokno karo warga masyarakat kene paling tidak awak dhewe dagelan iso gawe tontonan tuntunan sing kebatan gawe sampean ki aja rena-rena lah Pak Rudi sampean ki aja nganti madani kancane aku ki selain dalang yo gawe sampean ning omah napa Mas aku ngedek nih jagal dagelan
Lho, setot. Iki rencane golek korban sing kuru ireng. Wah, dagelan-dagelan iki anggere marang gunung aku tak bleh ngono iki. Nah, iki wis gak metu getahe. Aku ora metu getahe. Getahe pait tok iki. Ora cetho. Jenenge sitok nambani hernia ra iso ngedekne pipi. Dalam rangka peringatan dari bulan Muharram. Nah, iki lho sing kudu kok gawa. Iki saged suro menika kanggone tiyang Jawa niku termasuk tahun barune tiyang Jawa menawi Islam menika Muharram. Betul. Banyak kejadian penting yang terjadi di bulan Muharram. Kok iya ya. Contohnya Nabi Nuh niku selamat dari bencana banjir besar juga terjadi di bulan Muharram utawi Suro. Sing metu kok iwak paus kae sapa? Iwak hiu. Nabi Yunus medal saking iwak paus ya ing wulan Suro. Kanjeng Nabi Ibrahim selamat dari api yang besar juga terjadi di bulan Muharram. Kanjeng Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Fir'aun juga terjadi di bulan Suro. Neng sungai anu kuwi. Nggih. Andi TB selamat saking kejarane Bang Titil. Iku nggih wulan. Kowe jane lawe ratah kecelok. Ora ngecelok pun tiyang menika wonten ulam Suro menika kejah dipun wenangaken tirakat saha meningaken cipta. Betul. Lah ben uripe ku selamat. Nggih. Mergo nek ulam Suro ngaten iki nyuwun sewu Padhi Sucipto, panjenengan nek badhe menyalonkan seorang anggota DPR mewakili aspirasi rakyat. Niku dah gadah jenengan kedah ngedoi mi telung perkara, Pak. Lah kok kowe kok mulang, Pak? Cipto iki lho. Cipto iso mbok warai lho, pintere pinter kono sekolahe dhuwur kono potonganmu. Lah iya nguyahi segoro. Lulusanmu lho apa? Lho, piye to? Dene Pak Cipto lulusane apa? Pak Cipto S1 sarjana. Lah kowe apa? SMA. S1 karo SMA kok sombong. Lah kowe apa? SD lho. SD kok pamer iki lho. SD mlili aculek matamu. SD kok pamer warga masyarakat kene iki lho. S1 pinten taun? 4 taun. SMA 3 taun. SD 6 taun. 6 3 karo 4 sing akeh dhewe ndi? Akeh 6. Sing 6 ora sombong, sing 3 bengok banter iki lho. Niki saestu Pak Padhi, niki babakan ilmu kejawen. Jenengan nek pengin slamet donya akhirat kedah ngedoi mi telung perkara. Mi telu. Mi kuwi gak masalah wong mi dipangan apik kok sing penting ora nganggo anu kesehatan ya apik. Iki ana sing kudu didoi Mas. Mi telung perkara sing kudu pitutur dong. Pitutur saka Mbah Andi TB. Kowe ngerti ilmu kuwi entuk kondi? Entuk kondi. Kowe ngerti Segoro Kidul? Ya roh. Iki sing ngidul meneh. Lho. Ku daerah ndi kuwi Segoro Kidul kidule Segoro Kidul. Nah, kidule Segoro Kidul. Kuwi notok nang kok kutub selatan ngono lho kuwi. Oh, aku roh iki. Pundi? Nanti Segoro Kidul sik kidul toh. Berarti kuwi Segoro Kidule Segoro Kidul. Lah niku lho. Lho bener. Mi telung perkara. Nggih, sampean rungokno bapak-bapak ibu-ibu mbok menawa arek ninggal weling ngono. Kok tak tewapuk pisan ninggal weling arek mati. Ninggal weling sing becik kanggo warga masyarakat. Niki saestu Padhi jenengan kedah menjauhi mi telung perkara. Siji. Mi yang pertama, misuwi maratuwa. Ya. Ya iku saleh aja sampe misuwi maratuwa, mergo dongane wong tuwa iku padha wae dongane Gusti Allah. Iki bener. Ridane Gusti Allah, ridane wong tuwa. Betul, Mas. Mi sing pertama aja nganti misuwi maratuwa. Mi kedua, mi kedua niku mijeti bojone tangga. Ampun, Pak. Oh iya. Kuwi mung gak bubrah ngrusak pager ayu. Mijeti bojone tangga. Lah, sing telu. Mi sing terakhir iki sing penting. Apa? Mi aja nganti mimik susune rondo tuwa. Mundak kadaluwarsa, Pak, niku lho. Expired. Nah, kuwi nek jenengan ngedohi telung perkara, kula jamin Pak, mesti dadi aman. Yo cek durung karuan Pak, yen ndak payang apa ora kowe. Kowe iku dirungokne terus Mas. Nggih mesti dadi to Mas, wong iku ngedohi cilaka lho. Nek aku pokoke konsepe mung siji. Apa Mas? Wong arep nindakke apa wae supaya kasembadan, supaya jumbuh kang ginayuh syaraté mung siji. Pokok angger gelem nanggap kiru digareng, mesti sukses. Kok ngantek gak nanggap kiru digareng, rugi. Rugi ini ganti sing rugi siapa? Ya Kang Rudi ini udah ditanggap kok gobloknya lho orang jauh wah aku termasuk mbelani aku aja nganti rugi aja nganti rugi waduh terima kasih lho Cak Yudho orang Pak Edewi Padhi Sucipto itu wongnya grapyak semana lembah mana betul Hadi Sucipto asmo kinaryo jopo peduli karai bae siapa jenenge Muhammad Yusuf. Muhammad kuwi wis ngarani Kanjeng Nabi panutane wong Islam. Yusuf kuwi wonge ganteng. Betul. Lho paling tidak Pak
Muhammad Yusuf piyayine sing ganteng tur ya beriman. Carike jenenge Bu Novi. Bu Novi. Heeh, bedese Pak Joyo. Ambemu ku lho kok iso bedes bareng tak antemi pisan. Bedes sumpah. Bedese Pak Joyo niku. Heh, kok medun ditapuki Pak Joyo lho kok iso bedes lho. Kepala desa singkatannya apa? Kades, sekretaris desa, sekdes, bendara desa. Bedes lho. Bedese Pak Joyo. Oh, iya. Ya aja dibedek-bedek ini paling tidak ya kaur keuangan ya aku lho kaur keuangan kaur ngono kok nek disingkatnya berarti podo karo aku apa? Lah nek kaya Pak Hadi Sucipto kan legislatif caleg caleg nek bupati cabub cabub aku ya nyalon ke apa mas? Calon wedono wih singkatannya cak oh angel lho diku singkatannya nek legislatif kan caleg caleg bupati cabub presiden capres aku wedono. Boh, cek bingung golek no singkatan aku. Iku singkatan karo gambari sing angel mas iku. Gitu. Rumangsane kok Pak Adi Sucipto kuwi ora usah dirasani, ning wis ngerti dhewe karepe seniman. Lho, nek karo seniman ku grapyak semanak tur wah pelanglung betul wingane panggih kali kula teng wates. Lho ning wates kedhi. Pak Adi Sucipto, weh Mas Andi, dadi teng pundi tanggapan to? Mboten Pak, tasik sepen wong Ulan Suro. Langsung kok dompet metu serot. 300.000 dikekno aku. Pak Cipto, Pak Sucipto. Matur sembah nuwun, alhamdulillah matur nuwun Pak Adi. Wah, hebat. Telung dino ngkas, Mas. Alun-alun Kota Kediri. Betul. Aku mlaku-mlaku karo anakku lha kebetulan Pak Adi panggil Pak Adi. Mas Andi, badhe teng pundi? Tanggapan to mboten Pak niki ngomong lari-lari. Prei, prei njukuk dompet seret. Gitu Mas. 300.000 plek. Waduh, wis 500 pedhok pindho. Matur sembah nuwun Pak Adi. Kala wingi teng papar, aku lagi pebudal tanggapan, mudun kopis Pak Adi liwat. Ya kepetan Mas Andi badhe teng pundi? Anu Pak niki men rame badhe tanggapan. Ya sing ngene dhek 500 balekno lho. Lambemu kula kuwasa. Ya mergo wis rame iki dijalukne. Tibake titip Pak Adi. Pak Adi iso titip lho rumangsamu. Wong panjenengane iki sembodo wibawa. Wibawa. Ya aja nek caksana awakmu apa nukokne. Nukokne apa jenenge? Nukokne seragam awakmu. Seragam. Eh nuku sirahmu e gelem. Nuku sirahmu teko lho iki sirahmu rencana arek dituku. Panjenengane kan gak ngerti. Sirahmu arek dituku kanggo percontohan melon. Dadi nah iki. Untuk masyarakat. Tapi lo ciramu dituku lah Pak Lurah yo SMS aku cari. Awak marek dituku. Gawe cetek geni jadi. Rumah sapu. Ciramu kan kayak pentol korek. Lah wong tapi ya. Ya ampun muni, ya ampun. Sirah ditabuh muni toh. Aku era munil. Ajaib. Ya ampun, ya ampun. Cok lo, lo mas muni lo. Mas muni tapi loro. Kok iso muni lah aku lo gak muni. Ya, ya. Ya. Lah kok muni? Munine ya ampun. Banter iki. Ya kok. Keto asale saka telo. Perdituthuk engko bayaran pira ta? Alah alah. Model. Sik tak sirahi muni tenan nggih. Muni sampean jajal. Lho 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 Pak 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 Pak. Lho jare dituthuk muni. Pak, bentet Pak nek gawe kuwi, Pak. Mas aku. Ora apa-apa kuwi. Lah sirahmu karo iki apik iki lho. Jenenge nak ngino. Lho, model-model otak yang cerdas, otak berpendidikan kaya iki, Mas. Kok iso ngarani? Lho, ini tuh sebagai percontohan generasi pemuda harus cepat dan tanggap bagaikan komputer. Ki otak kuwi komputer, Mas. Dadi nang sirahmu kuwi isine kabel-kabel, mesin-mesin sing kaya komputer. Betul, Mas. Ya ampun kaya ngene ta ya ampun. Wapuk pisan kuwi. Iki otak komputer tidak sembarangan, berpikirnya cepat. Iki neng Kediri lho Mas. Apa? Kediri kutane lho. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu keluane. Nek menungso omongane, kowe ngomong iso mbukak kudu iso nutup, iso nglar kudu iso gulung. Ayo. Tenan iki iso berpikir cepat. Lah iki tak takoni cepat mesti ra iso. Silahkan boleh tak takoni matematika. Ayo jane kok matematika. Mateni marotuwamu aku iso kok. Kok mateni marotuwa kok ya. Marotuwaku ora sampe paten iso sampean mati dhewe. Matematika boleh silahkan. Berpikir cepat. Oke, 970 ping 8750. Alah kesuwen. 1.700.000 ping 800 widya siji. 7. Alah Pak, kesuwen. 1.970 ping 8970 siji widya 7 850. Alah kesuwen. Dah, nom-noman koyo ngene tanggapane larang. Iki yo ngene aku barang ngono. Kecepetan celuk, kecepetan. Lah kuwi ora otak komputer jenenge. Mas yo kowe yo ora iso Pak Hadi nek kecepetan yo ora iso. Lho, Pak Hadi muridku Mas nek kon komputer. Heh, potong amu ngono Mas aku. Mosok Pak Hadi duwe lho, Pak Hadi ku modele koyo Pak Hadi duwe murid.
Pentol koreh guru. Matematika cepet iso? Cepet, Mas. Maju njajal. 789 ping 1.651. 781. 786 ping 1.686. 1.850.000. 2.787 ping 8.649. 1.859. 5 ping 5. 55. Sik ta. Komputer bosok. Ngapa? 5 ping 5 55 lho ning dinggone 5 ping 5 selawe. Selawe yo ben 55 yo ben komputer iki salah rapopo sempeting cepet. Kuwi jenenge komputer bosok iki ya kuwi. Komputer iki salah rapopo bucange penting cepet. Lah yo ora kena digugu. Ora kaya ngono. Nuwun sewu Mas Ruji. Awake dhewe nek matematika kalah kalih cah niki. Ya. Tapi nek nggon ilmu pengetahuan umum IPA, IPS, IPU. Ora usah ngomong IPA, IPS, IPU. Ngapa? IPS tak pangan. IPA tak pangan. IPU tak pangan. Apa meneh nek IPA karo IPU? IPku ndek bengi tak pangan, Mas. Wong edan iki lambene lho kok iso. Kok pinterane, Mas, Mas. Kowe iki jenenge gragas. Dadi ngeten ya bagus. Nggih. Kena diarani bahasa partai itu beda. Betul, ini, betul. Matematika ya. Nek pamane partai itu gini. Pripun? Pomo kuwi 1 tambah 1 piro? Cici tambah cici kalian kan? Pak? Loro toh? Loro. Nenek partai tidak begitu. Berarti maksudnya? Satu buku ditambah satu buku sama dengan dua buku. Peru. Jadi satu buku yang lebih besar. Ya. Jadi untuk menyampaikan yogi persatuan. Jadi pomo dagelan ki loro ki Yudo ditambah Andi TV sama dengan apa? Dua. Dua. Ora iso. Napa? Dagelan sing luwih gede. Ya maksudnya ngono lho. Jadi wadah, wadah. Jadi kita harus tahu tempat. Muga-muga Pak Adi Sucipto ke depan iso kapilih malih, iso dadi wakil rakyat malih, terus ngenek kita sakuran kaya dalu menika. Amin. Wujud tresno marang warga masyarakat. Warga masyarakat. Ya. Betul. Merga tresnane karo masyarakat menehi panglipur, menehi hiburan iki. Supaya marga masyarakat terhibur. Ngene lho Pak Adi Sucipto mau depi komputer bosok. Aduh. Angel malan lho. Kowe ngomong komputer to segone langsung metu. Delok. Kanca-kanca panitia, terima kasih. Melane pun sing penting kan siji to, Mas. Apa? Awake dhewe ngedepi tahun politik, beda pilihan boleh tapi jangan sampai memecah belah persatuan dan kesatuan. Betul. Ciptakan pesta demokrasi yang kondusif, aman dan terkendali. Okay. Beda pilihan aja nganti tukaran, beda penemu aja nganti padu. Tur tetep persatuan. Tur niki NKRI. Betul. Harga mati. Betul. Ulane ulan Oktober cedhak karo kejadian Hari Sumpah Pemuda. Heeh. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, Indonesia. Nah, coba kita selingi putri. Monggo siap, Mas, siap. Kene trotak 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 ciu ciu. Hai. Oh yo. Oh yo. Putri apa tetegese putri apa Mas pupune tansah dipepetri soale gawe jarik rapet nek gak gawe jarik puler apa artine pupune dieler nek puler suwi-suwi isin mergane punu napa niku apa niku pupune betanu iya kuwi nggih api punu kata-kata punu kata-kata apa kok ya putri. Yeah. Ana pundutan lagu ya kuwi Gutes. Gutes napa? Gutes niku napa? Lagu Karang Kates. Oh, apa-apa. Jenenge Karang Kates. Berbahasa niku enggak bahasa sing bener to. Lah nyang apa to? Wong Gutes kok lagu Karang Kates bahasa Indonesia itu yang bener. Loh, Gutes iki singkatan lho. Napa? Lagu Karang Kates. Lah tapi kan enek bacutane Karang Kates ninggal janji. Oh, nek ngono ya Gutes ndine malian. Gutes bahasa Indonesia kok dicampur-campur. Lah sing bener piye? Nggih nek lagu Karang Kates nggih lagu Karang Kates. Jenengan ngerti iwak? Iwak. Basa Indonesiane napa? Iwak ya ikan. Nek blumbang kolam. Nek blumbang iku iwake akeh. Kolam itu ikannya banyak. Apa rantek iwake disosor banyak?
Bahasa Indonesia kok bahasa Indonesia ini kok ora kok ora iso paham sampean iki. Apa rantek kolam disini? Balenono. Iwak niku napa? Ikan. Blumbang. Kolam. Blumbang iku iwake akeh. Kolam itu ikannya banyak. Apa rantek? Dan kan bengi iki penontonnya akeh bahasa Indonesia nih. Malam hari ini penontonnya banyak. Loh, apa ora ditapuki wong kene? Menungso delokno banyak. Sik to, Leh. Lah banyak iki kondi iki mengko do kemritik rene kok. Iso gak iso sampe. Boten saged. Lah kok apa iso? Iso. Bengi iki penontonnya akeh. Malam ini penontonnya banyak. Kowe ditemudun tapuki karo wong blabak tenan kowe. Lah kowe kok iso? Lho iya iso ta, Mas? Wedhus bahasa Indonesiane. Kambing. Kebo. Kabu kerbau. Jaran. Kuda. Jaran kuwi anake akeh. Kuda itu anaknya jaran anaknya akeh goblok. Jarane anake siji. Lah sing akeh pitik. Eh. Oh, ngerti Jawa ora nang bahasa kewan iki. Gundul, gundul. Gundul kaya tuyul. Sing akeh apa? Pitik. Pitik anake akeh. Ayam itu anaknya pitik mana goblok. Pitik yo ngendok to, Mas. Pitik kuwi ngendok. Pitik ngendok ya? Ngendok. Ya ampun. Pitik kuwi ndoke akeh. Ngedar prawe. Ayam itu telurnya Jawa poren. Jawa poren pitik. Lah sing akeh doren pas Jawa. Biasane horen nek ternak niku. Heeh. Pitik horen ndoke akeh. Ayam horen telurnya ireng meputih pitike, Mas. Horen sing akeh ireng meputih sing akeh. Lho nek sing ternak biasane kata putih bucange. Oh putih. Pitik horen putih ndoke akeh. Ayam horen putih telurnya sehat ora arekan. Udah ora sehat. Loro ora iso ngendok ya. Ora iso. Sing sehat ngendoke akeh. Heeh. Pitik horen ireng sehat wal afiat ora tau loro seger waras ndoke akeh. Biar kowe tak lengkapi we bosok ya ben. Ayam horen putih sehat wal afiat telurnya tidak sedikit. Banyak. Nah, tidak sedikit kuwi banyak. Banyak ge nyosor udelmu apa piye? Banyak ngak ngono. Lah iso bahasa Indonesia? Yo iso no, Mas. Bojoku ayu, istriku cantik. Bojoku lemu, istriku gendut. Bojoku dhuwur, istriku tinggi. Kok betah ora gatel kabeh ning bokong. Dhuwur iku tinggi. Halah, kowe dirubung tinggi ngono gatel kabeh goblok. Bunyik-bunyik. Bojoku ayu, istriku cantik. Bojoku lemu, istriku gemuk. Bojoku dhuwur, istriku tidak pendek. Tunggale tidak sedikit. Wasak kowe diwalik karo Yudha ya bingung ndul. Modelmu apa iki lho putri iki lho. Ya lagune karang tinggi. Karang pepaya. Kok karang tinggi? Karang pepaya, Pak. Karang kates ninggal utang kates nek cara kene nek cara ngapak-ngapake apa gandul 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 nek kates-kates nong kotok ngono kae nggih gandul gandul nang kathok lah ora isin to kowe ora isin lho syukur kowe dibales syukur kowe ora Pak jeje desa mawa cara lho lha iya nek to Kediri niki nek jenenge kunci kuwi sogok daerah endi? Sogo kuwi ning gone Bojonegoro maneh. Bojonegoro kok. Kediri kunci, Bojonegoro sogo. Dadi nek kono ngarani piye to lele, mbakmu kok njobok kok mbak sogo kok jero. Lah niku mbakmu kok njobok kok mbak kunci kok jero ngaten niku. Bentene ngaten niku. Berarti kegiatanmu selama play tanggapan sok nyogoki mbakmu. Nyogoki tanggane. Lah putri sesuk piye tak sogro kok jero gelem apa? Sogok iku kunci lho, sogok kunci kok padakne. Coba lagune karang sogok. Karang sogok. Karang pepaya. Karang pepaya. Kates ninggal utang. Tresno. Buka balungan. Mereka gareng kres saka Stana Raja Pundutan. Siap. Oh. Juga buat rombongan baru Laskar Cakrabudaya, selamat malam. Oh. Oke. Kan
Tidak lupa Pak Hadi Sucipto. Oh. Mas Samad, Eko Lukmono. Adi Gondrong, Idra Utan, selamat malam. Aja teko to nek latihan. Dadi ben kewirangan kaya iki. Patrick iki modele nilap kancane. Nyuwun sewu, wonten anggota enggal to? Sinten? Lah sebelah Patrick menika sing. Oh, lha iki selamat malam Good Night menika juga pandemen budaya. Oh, iya iya iya. Kan pianton luar nggih menika. Sini, sini. Boleh ambiye, ambiye. Yo yo. Yo. Oh iya, kene. Yo ngatemi. Ya, yes. Yes, yes, yes. Kene-kene Mataram, Mataram, Mataram. Duduk, duduk. Good night, good night. Kemon, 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 kemon. Hei. Kok yo kaya aku to, kaya persis.
ngerti ku joget londo kocluk iki lho. He stop stop stop. Serapek jogeti ngene. Tate kok aneh sik, tate kok aneh. Nyang apa to kok ya iki seorang acarane najan to orang luar negeri ning kita peduli terhadap budaya. Peduli karo budaya. Mulane terima kasih. Thank you ya. Sama-sama. Bisa bahasa Indonesia? Sedikit. Malam ini penontonnya tidak sedikit, maksudnya banyak. Nuwun sewu Mas, kok mboten ngirangi Subasito lan Trap Cilok kepare badhe nderek pitepangan asmanipun sinten nggih? Londo. Lah tak kira Londo anu semampir ngono. Tak. Yes, no. Allah. Oh, yes. No. Oh, yes. No. Kowe iki delokmu mesti kae kowe iki. Mesti selokanmu mesti XXNX kowe iki modelmu. Ora cetho. Iki apal ndo? Ora cetho, ora cetho kowe iki. Jarne, jarne nek ditakoni jenenge. Good night. Selamat malam. Yes, yes, yes. Ladies and gentlemen. Kena kudis tambal semen. What your name? Name? Nama saya Jackson. Jackson, ay, Jackson, Kadasen, yes, Jackson, Kadasen, Yudo Ambeyen, pas, panulen, orang apa lek panu pe? Iso nakoni bora, iso nakoni karena Jackson, what do you come from? Saya dari Amerika Serikat. Oh, tetangganya ini Amerika Serengat, jadi Blitar. Serikat. Serikat. Lah ya desa iki kancane Pak Mangun Suradi. Amerika Serikat. Nek kiriman ku Amerika Serikat. You like wayang apa? Traditional of Java. Makan. Music. Alah malah bingung iki. Iya. Saya suka like. Yes, yes. Saya suka musika Java, Java. Dancing, ya, yeah. Dancing. Juga. Dancing, ngising. Anu. You talking so lancet to kowe iki. Singeng arek muni singeng kleru ae. Je tumi muar kate tu mistku te mari kate ne. Kau India celok, goblokmu kok Inggris kok bisa. You badok favorit. Food Indonesian favorite food. Iya. Apa? What? Sambal. Sambal. And sambal pedesnya kayak remason, yes. Ganteng-ganteng panganan ini sambel kayak gitu. Oh, rata-rata. Cili, yes, cili. You like Iya, beras. Beras, pangan beras. Oh, londo kocrok kayak gitu. Berasnya dipangan. Rice itu nasi. Kalau nasi panjang. Nasi pakai tempe. Long rice. Long rice dulu. Nasi panjang long rice. Apa? Lontong lah gitu loh. Nah iki lebih tani. Ya, ya kowe kudu ro, kowe takon ya kudu ro. You like it bread jembret? Apa bread jembret iki lho? Bahasa Inggris. Bahasa apa jembret barang iki? Jembret umbelmu lek isuk lho. Bread jembret iki bahasa Inggris. Apa? Roti bahasa Inggris apa? Bread. Nek selai, jam. Roti kayak selai kayak roti. Bread jembret kaya bener. Bread jembret. Like Hey, your is art ngaplok, monggo. Ay. Ngapur. Your is ngaplok. You love sinden? Love. Wah, gimana kek? Ah, tali titik apa itu? Ah. You sinden singer love. Of course. Love? Of course. Yes, yeah. Sing di apa ki? Aduh. Yang mana? Sorry. Yang kamu cinta yang mana? Yang paling kamu suka? Yang mana? Aduh, tunjuk. Mana? Yang paling kamu cinta? Tidak kali ini. Yang kamu senang, satu aja. Pilih. Tidak. Ya iki jenenge iku ra kaya Yudha yak-yak nang garene wong wedok kudu ngbrek. Iki imane kuat. Terima kasih ya. Imane. Kamu mau tanya satu biasa. Aja, satu saja. Sunat. Nyapa kembali sunat, you know sunat?
Sunat and diketok anune. Apa yang arane sunat? Bahasane kuwi lho. Bahasa Inggrisnya sunat ra roh aku. Ya, you tinggal di mana? Rumahnya mana? Rumahnya mana? Address. You tinggal di address. Di Bolodewo apa nang Semampir? Di mana? Guyangan. Surpo Papu. Anu jedinge ning kono nek kebet ngising. Rumahnya mana? Rumah. Has. Mama. Has you. Has. Has ki apa to? Has ki rumah. Has rumah, rumah, rumahmu. Iya, sulit, yes. Dijelaskan sulit. Wes ya bener apa ora kowe? Sabar to, sabar. Tanah yo dudu wong Jawa kok sabar. Kok kapok kowe wedi. Ha ha ha. Ayo. Kapok kowe. Tepuk tangan buat Jackson. Waduh. Jackson. Apa-apa? Serupapu. Serupapu. Omong ngobot tok kowe iki. Saya tinggal di rumah. Rumah? Serupapu. Serupapu. Serupapu iki anu kan kono lho, anu cedeke Baladewa iki lho. You like apa dia? Kayak ora serupapu. Sepupu. Sepupu. Tunggale sak kental lho. Oh, you tinggal di Sepaha. Sepupu. Aduh, pokoknya malam ini sama siapa? Sama siapa? Malam ini sama siapa? Kesini sama siapa? Sama siapa? Hah? Karo sapa? Karo sapa? Wong edan. Lung kowe iki. Angel jak omong-omongan marai musik ya. Terima kasih. Sik. Makasih. Tapuk pisan kowe. Sik omong angel omong. Aja kereng-kereng. Lha malah budek aku kowe. Lah kowe sing pekok ngono. Hey, you come here. Come here. With do you love me? Aduh. I can stop loving you. Toilet bus welcome. Kamu kesini sama siapa? Kesini nonton wayang sama siapa? Apa? Kowe iku delok wayang ning kene karo sapa? Tolong. Your friend. Your friend. Kancane sapa? Sapa? Kancane niki. Temannya siapa? Temannya yo friend kuwi lho jenenge friend. Bambang Po. Walah mosok Bambang Po kancane tulis. Yeah, okay. Terima kasih. Okay, Yudho. thank you. Sit down please. Sit down please. Terima kasih. Yes. Aduh, terima kasih. Ya, waduh. Yar, Salemen. Salam. You habis turun nanti menjajan Thai Alus Saigo Faisal. Apa kuwi? Sego pecel iki lho. Saigo Faisal. Di Wairung. Thank you. Yes. You. Salim. Salim. Yes. Senang bertemu dengan kamu. Oke. Ayo. Pintere. Alah pintere. Sindene jaman mantu. Pintere. Cium tangan karo Mbok D ya. Iki ngapa Mbak Salami ora iki? Lah kuwi ndelok. Iki penonton. Ora apa-apa. Ora wong apian ya bebas. Oke, terima kasih ya. Thank you. Sit down please. Sit down. Mane? Lah nyopo lek iki dolar kok ya. Gak maksud e aku njaluk. Dolar kok. Rumahku. Thank you Jackson. Mr. Jackson. Yes. I can stop loving you. Yes. Hey, malah mau stop iki rumahku. Cobi kaya ngapa njajali iki genti Krisnia. Iki ya turis. Oke. Iki turis. Turis ning kecemplung blumbang nek kapan kae akhirnya melembung dadi ora turis nang bule. Turut res. Sarene bule sajake kok nyelot lemu diceluk bulus. Kene Bali. Oh, the Bali. Hei. Mr. Jackson. Terima kasih.
Yesus Kristusnya. Hajar Islip. Arturu. Arturu. Iki rawang Inggris. Nek ngawur rawam Kristusnya. Napa? Ning transit ngeger nang wong. Lah nyapa lho? Niki wan dandan kali kula. Nek ngono. Nggih, lagi pasang gelungan. Dasaran dawa, Mas. Lah kok ngekonde aku ngene, Mas, aku arep dandan, aku tulung terno pipis dhisik. Tak terni pipis. Mlebu ning jeding beleng, aku ngenteni njaba. Let 5 menit so bengok-bengok, Mas. Piye? Mas Andi, Mas, tulung, Mas, tulung. Tulung, nyapa to, Kris? Tulung, tulung. Lah langit dibuka tek. Lah kok, Mas, tulung, Mas, aku ora iso mlaku koyo piye iki? Mlaku kok iso mlaku koyo ngene. Kolesterole dhuwur. Pacet aku lah asam uratmu kumat. Ora, Mas. Kolesterol, ora Mas, mbok aku bar pipis terus mlaku koyo ngene iki terus curiga, Mas. Heeh. Daftare terus tak buka. Seret. Lho kok matane, Mas. Nyapa? Katoke rung diunjune. Layar ae iso mlaku wong katoke rung diunjune. Aku kok ora krasa blas. Gobloke sombene. Sombene nek tanggapan rasah nganggo katok. Biar melakukannya orang ini nih pancen krisnya lagi pancen lalen ini orang gelungan ini keliru yang digawa itu gelungan jangan ini diunjuknya tapi kecilikan jadi ratakan ratetok tapi kris ini kau bebas salah penjenengan diaturnya buat warga masyarakat tembangnya apa? Manut penjenengan jadi untuk konco-konco melabak dulur-dulur melabak tidak lupa Pak Adi Sucipto sukses selalu Pak tadi Muhammad Yunus Pak Muhammad Yunus itu apa? Pelurah mriki Pak Yusuf. Yusuf Muhammad Yusuf lali aku Yusuf Yunus karo Yusuf meh imbang. Ya ora to ya doh to kaya lek nyelamet-nyelametne awakmu. Rumahku. Sajuke kumpul londo malah pekok dene ketok. Coba diaturke buat warga masyarakat tidak lupa muga-muga sonten kawula ana rawuh Mas Astria. Nggih, Astria Dahlan. Seri Dahlan didongake muga-muga ya sukses. Amin. Tapi tembangnya apa, Kris? Sewu kangen. Loh. Saya bu kangen punya apa tuh kok bengok bereng tuh pak belanya ngopo tuh biasa wae lo lalu saya asasi no hak asasi congor gue bebas ngono dalang dua lambe bengok ya oleh apa yang ger dua lambe mesti somong iso bengok kok iso lo cari sopo lah kok iso sumur wi sumur lambe ini wombo udah jalan mengongoh rasa bengok omonganmu sumur kaya rasa bengok mergo renek untune goblok anggrene untune ya iso bengok. Graji. Graji untu tok ke pucuk karo pucuk kowe. Kowe dajal ora iso bengok. Graji ra iso bengok mergo gak enek matane. Angger duwe mata mesti iso bengok. Udun wi. Nyang apa? Udun ono matane. Heeh. Lah tapi lak menenge ra iso bengok, muntuk-muntuk tok. Berarti enek wong bakul kacamata udun ya berarti. Ya ora enek. Lah jare enek matane. Ayo. Udun kuwi iso bengok lho. Lek kowe iki kudu tamat. Nek kapan iki Krisnya udunen karo sing lanang ditampek. Ah, ngono yo. Niku cangkeme. Ora cetha. Sewu kangen. Oke. Oke. Cakra budaya Indonesia. Sewu kangen Krisnya digoyang. Salam metal Jawa, salam joker. Masyarakat Bapak, konco-konco, kader, semangat selalu. Menipi yang wangi, sinarin bulan aning bumi, langit petang ini, sinting jero hati, among kowe, sing bisa Jackson, the song is Sable.
ngurangi rasa syukur lan semangat sing gede. Nggih. Tuan Blabak Cah Bagus. Nggih. Kapornyoto kena diarani iki mau diaturke saka Krisnya tembange Sewu Kangen. Betul. Munggo dadi jambi saya. Coba kaya ngapa njajal iki tak gandenge bocah loro ya Cah Bagus. Sinten sinten? Ana Anin Arabia. Wah, cocok cocok. Ana Di Anin Tan Budi Legowo. IBL IBL. Heeh. Aja Intan Budi Legowo IBL. Oleh Peru ra L lho. IBL. Ini kene coba nganggo coba aku gawe no final kondom yudha kaya biasane. Oke sakit alah-alah kok marahi wong aku kok iso. Piye kok terus padu ya. Ah, kuwi kemu, jenenge kemu. Angel wis iso wis. Bahasa Inggris ra iso lo gayane. Nanti bisa. Eh, sempet ngono. Gak bisa dikasih lo. Kuwi kiri tau. Malah jenggong malan kowe. Ra iso lo angel lo iki. Coba. Krisnya bisa ya? Oh, ora. Ora kae takon ngono dek kapan langsung bablas muka. Krisnya gak iso isane celatu sing lanang. Eh. Heeh tak ora kaya. Iba, bila, coba, waduh, buat coba coba keluar kayak itu, tuh, kayak itu, bahan itu, suara itu, coba. Aku kita bareng kesisan. Nggih. Manut apa sing dadi pundutan pirang-pirang mayoritas padha ngersake lelagon ya kuwi antaraning nglabur langit betul kelawan bahasa mata ana cara kadata sawala padha jaya nyamaga batanga. Antem bata mudara. Ha. Sing ndi? Cah lagu ayo. Jepang niki lho. Busu moto. Lah iya. Eh kuwi Ajinomoto. Nggih. Apa yang Anin apa? Bahasa mata. Bahasa mata ya. Ya. Aku sing iki to, aku sing iki. Yang apa lek nyeluk Anin kok Yudha kok Yang. Apa? Lek nyeluk Intan kok ora. Ora. Aku kok enggak piye? Sebabe nyapa? Nalarmu piye coba? Mergane apa ta loro iki beda wong nyatane padha ayune. Padha padha nganggo gelungane. Padha padha nganggo kalunge. Sebabe Anin niku nek kalih kula tesih enten hubungan. Lho lho, hubungan apa kuwi? Hubungan apa? Hubungan terselubung. Lho. Masa? Nggih. Edan. Iya ta, Nin? Iya ta. Lah Nin kok ora krasa. Sampeyan takon ana dhewe ora percaya. Yen karo aku pernah apa? Banyak kowe diam-diam kok ora tau ketok. Ngene meng aku di SMS ae. Cemen iya, kada ta. Terdae tak SMS marah tapean. Kuwi hubungan apa kuwi? Pacaran. Boten, boten, boten. Jebul kaya ngono Nin. Apa kuwi? Anin niku nek kalih kula pun dianggap mbah kula niki. Oh mbah. Mbah Yudha. Oh ya ora apa-apa nek mbah. Oh Pak Pohda. Pak Poh ngono lho kleru ngono. Ayo yam saya tak yami ya. Lek sing yam kowe iso teko ndi-ndi kaya mbok nyami iki Mbak. Cah sabar. Di Intan iki tak kawan cah sabar. Lek nyami Mbak Sendur kan lho. Napa? Nyami ya Mbak Sendur. Mbak Sendur angger diyami malah kula genti diyami. Dadi akhire wong loro yami-yaman. Walik, walik. Apa bedane Anin karo Intan iki coba kok nganti kowe pilih Anin. Hmm. Apa sebab unggulane? Sewu lah Mbak Intan pun kagungan adik Anin kan dereng. Kagungan apa? Kagungan apa? Kagungan gandengan iki lho. Lho, trek. Trek. Maksudte? Trek gandeng. Pasangan, pasangan. Lho lho berarti sapi no dek. Calon-calon ngaten lho, Pak. Calon. Arep magang anu. Arep nyalet. Nyalet. Apa? Tumpaan, tumpaan. Jaran. Jaran. Anu gendaan. Gendakan. Wah, diomongi angel ram kok. Ngono genake. Dlomprongne senengane kok. Sapa sing arep siaran iki? SKD iki? Sapa? Lho kersane Anin lho. Anin lho, Anin. Anin suarane desa. SKD? SKD ini. Siaran karepe dhewe ngono. Ha. Pipone lho. Mas aku ora iso iki tas ngentit kok ya. Tas oleh kok. Tas oleh kok wis ngene ngentit kok ya ngono. Kene kowe turunane sing enom iki gawakne sing tuwa. Ah, jebone wake iki. Kaya ngapa Anin siaran karepe dhewe? Anin, siaran Anin. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin semuanya. Coba dehem sik sebelum siaran.
Deheme wong edok iki beda kan deheme wong lanang. Coba kowe deheme diluk nin. Nah, Andi. Lah, kaya wong arep bongkong. Kuwi dehemu mengandung mengguk. Deheme kok senene wong iki lho. Lah ketok pantes. Lho dehene wong sugih ngene iki. Ayo sapa disiarke Andi? Oke, okay, assalamualaikum. Disapa kayak Mr. Jackson, kayak Mr. Jackson. Oh iya, good night, Mr. Jackson. Pada Londone irungi pada. Pada Mas sama, sama yeah. Mas Sugi ya. The same, the same. Yes. Sama this, Mas. Ya, yeah, ya. Yeah. Pada Londone, kilondasi Londo warireng. Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jarno anin ben omong dhewe jan. Ya, yo nin, yo jan. Yo, yo. MC. Bahasa Mata Cakra Budaya Indonesia. Monggo. Hadirin bapak-bapak inilah MC kok irit omong iki kaya. Lha piye ta? Ya paling kan siaran kaya. Ya sarana ta. Ketok mlakumu kok kaya nang ndut-ndutan ngamen jendul. MC mlakune kok. Sajake sikile bubulen kok piye? Ora MC sing gagah, warana dhe, warana MC dhe. Warana dhe. Iya, Mas. Oke, okay, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin semuanya masih Ayo. Kembali bersama dengan Cakra Budaya pada kesempatan malam yang berbahagia ini menghibur Anda semuanya. Nah. Jangan lupa dan jangan gembira untuk kabar gembira. Kabar gembira untuk Anda semuanya akan dibawakan sebuah lagu bersama dengan Mbak Andin. Andin dari kota Gabru. Ora apa-apa. Ngono lho, ngono lho. Kamu adalah aset Gabru nih nari. Ana kebanggaan. Rodok karo mlaku kene lho, rodok mlakune sing gagah. Nah, MC kok mlaku. Nang, wis, wis. Tak melet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono. Iya, iya. Ora gawe ngono pokoke, yo. Ya, buat warga masyarakat Qatar. Heeh, masyarakat kok masyarakat Qatar. Untuk warga masyarakat. Nah. Blabak. Heeh. Duh, aduh, duh. Kok ketahe min kuwi no mimpin rapat PKK iki. Nin sing gagah to nin ngene lho dodone di. Iki rondok muncul sak di karo mlaku. Malah kaya dolanane. Assalamualaikum. MC kepaten lu jeneng. Ora cetha. Yo, bahasa mata. Gunung bersama tayo mereka dekatan bareng-bareng Cakra Budaya Indonesia. Ada Andin Arabia, ada Intan Budi Legowo. Yo, salam metal cowok, cowok keren. Ye, Cakra. Vokalnya nih. Sapa tau deleke jajan duwe tak deteki tak temu bisa kangeriko angen mung iso kangeriko arep oke sapa kene arep ya arek mania goyang yo warga masyarakat Blabak Kota aku kasih saya Bobo Henry Sucipto. Oh bisa
Yudo. Tabu, tabu. Cak tembok. Kok tembok apa? TB, TB. TB, telek bebek. Ojo to. Ora telek bebek kuwi jenenge ngenyek kancane telek bleteng. Cak Bagus perkara kembangan mengke dibajutke gegojekan gono wajib. Siap, siap. Goro-goro tak netepi kewajiban sedilo. Monggo. Timbaku garise katulis diwa wis katon saka kene. Lho.